Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asali satu iki. Bismillahirrahmanirrahim. Asali satu utawi kang nomor telu, artinya derajat kang nomor telu. Ini derajat ya, wala saniyah salisa. Nggih, bab tawakal ya. At-tawakkul salasu darajatin. Al-ula as-salisa saniki as-salisa sing terakhir. Iku ayakuna yen to ono sapa wong baina yadayillahi ing dalem ngarsane Allah fi harakatihi ing pira-pira pergerakane wong wa sakanatihi lan menengi wong iku mislal mayiti koyok padane mayit. Iku misal mayiti padane mayit, koyok padane di pitik ayam malas, pitik ayam. Iku misal mayiti padane mayit baina yadayil ghasili ing dalem ngersane wong kang suci. Tawakal pasrah ada 3 derajat, 3 tingkatan. Yang ketiga, yakni yang terakhir, orang itu ya di sisi Allah pasrai fi rokatihi wa sakanatihi. Iku diumpamakan mayit, dikapaknya ya meneng ae wis jenenge mayit sing baina yadayil ghasili la yufariquhu, ora misah sapa mayit ing ghasil, ora misah sapa mayit ing ghasil ila ayyaru angin yento ningali sapa mayit nafsu ing awak dhewe ni mayit, ningali atau nekatakan mayitan ing mayit tuharikuhu kang gerakaken ngobahaken ing mayit opo al qudratu kekuasaan al azaliyatu kang bangsa zaman azali. Pasrahna Gusti Allah niku mboten cuma waktu uripe, waktu gerake, kok uripe sih gerake, menenge iku wis kabeh Gusti Allah, dikapakno nggih meneng ae. Nah iku wong iso ngarani iso nglakoni ngoten biasane tiang-tiang nganggepe pancen tiang solihah mbak niku, pancen tiang soleh ya kiai niku ya podo. Kali tiang sing pangkati tinggi yaiku basyar. Mergo tiang niku wonten 3 tingkatan, mar'un, insan, basyar. Mar'un penggaweane mangan ngising. Ya kerja tapi untuk weteng. Ndak ada usaha peningkatan kualitas di sisi Allah. Mar'un besok di akhirat akan di neraka ketimbang swargane Allah. Naudzubillah. Ya. Iku panjang ekstrim dawuh niku ya. Lek ningali tafsir Jalalain
selagi dia niku mukmin ya, teng neraka ya ndak suwe. Kados sing bab akhir niku komik yang sing akhir niku ya ndak suwe. Tapi ndak suwe ini di akhirat. Ya Allah, sedina niku kaya pinten tahun ya, 1000 tahun. Tingkatan yang kedua, menungso niku insan. Artinya onten usaha peningkatan kualitas di sisi Allah. Yo tahu ngelakoni sholat qobliyah ba'diyah, sholat wengi. Kok sholat wengi? Nah, qiyamul lail luh padha ae. Qiyamul lail sholat maghrib, sholat isya ini termasuk qiyamul lail. Qobliyah, ba'diyah, witir. Lek mari turu terus tangi. Kayak mbak-mbak biasa jam 3 niku namine tahajud. Ya. Tahajjadah. Ya. Teman-teman niat ini merangi hawa nafsu. Insan besok di akhirat separuh swarga, separuh neraka. Tingkatan terakhir basyar. Ya. Tingkatan basyar ini tertinggi, dizolimi ndak bales. Anggapane kabeh iki teko Gusti Allah. Dizolimi meneng. Ya. Padahal bisa. Kate bales bisa tapi mboten wis kabeh kok pangeran kabeh. Besok di akhirat akan swarga tenimbang nerakane. Kan di neraka iso-iso ndak ada. Tinggal kita milih sing di mar'un insan basyar. Menyek. Zaman akhir niki lho, insan mawon pun super istimewa. Ya. Kaya mbak-mbak ngaji mondok tok ojo ngaji, mondok tek wis luar biasa punan. Ya apa isine di pondok turu mangan syaratnya ndak kodok sholat wis luar biasa punan. Ya. Nggih, apa maneh gelem jamaah, apa maneh gelem ngaji, apa maneh saben mari ngaji apa saben mari sembahyang 5 waktu ngaji Quran 7 juz. Wah, super istimewa pun. Yo nun sewu kula lek kurang ajar. Mbak-mbak bisa disederajatkan dengan para sahabat Nabi. Lu para sahabat biar ndak ono TV, ndak ono HP. Jadi pantes lah iso sempurna ngoten ya. Tapi lek delok sisi napa niku kita merendahkan diri, humul, yo dan apa-apane kita iki. Iso-iso kita kok wonten zaman Kanjeng Nabi. Lain delok kelakuan kados ngeten iki. Imane mboten teng Kanjeng Nabi tapi teng Abu Jahal. Ditambah ngoten ae, ditambah meningkat kualitasnya. Wa utawi kamatu haliku kaya oleh yang gerakaken apa ya dulu ghasili tangane wong kang ngedusi wa hali utawi sahibus salisah wong sing anduweni tawakal derajat sing nomor 3 iku alladzi wong qawiyun kang kuat apa imanuhu imane man bi annahu klawastuni Allah taala halim mahlur Allah iku mujrin kang nglakokaken zat kang nglakokaken lil harakati maring gerakan pas melaku kesandung astagfirullah subhanallah
wis ditulis kalian Allah wonten ing zaman azali. Dina iki ma'ruf iki pilek, dina iki meleke akhir pun kabeh Gusti Allah kabeh. Kula rada mangkel tau ndelok sinetron Prabu Siliwangi ketika sik nyamar dadi wong biasa keliling delok rakyat diri pengawal ana sing kenal jenengan dikapaken kok ndak bales ya. Semua yang terjadi di muka bumi adalah kehendak Sang Hyang Widi. Pancen Siliwangi wis ya terkenal ya. Terkenal apa nih? Buddhis ya. Ngerti Buddhis men? Ya agami Buddha. Jadi lek sempurna agamane ya, dikatakan Buddhis ya. Tapi wong Buddha Imam Zainal Abidin putrane Sayyidina Husain binti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu tiang sing dikejar-kejar kate dipateni niki tiang sing oleh membantai abai yaitu Sayyidina Husain wonten di Karbala. Tapi kaya ndak perlu bae Sayyidina Zainal Abidin iki lek aku sing bantai abai atine sing nemen ya diketok gulune diinjak-injak ya diucepno nang tombak ya Allah iso dibayangno selama 3 hari 3 malam ya wong nak curiga ya, wis aman metu ya dikei kuda api gawani perlengkapan makanan kering, makanan basah, sik duwe nyun sewu jenengan nebet ngertos kula niki sing mejahi apa yang jenengan iku Sayyidina Husain ngertos kula di depan mata kula jenengan sing paling nemen terus kok mboten berbuat ya nopo jenengan niku kan kelakuan jenengan niki kelakuan kula. Artinya akhlak jenengan niku niki akhlak kula. Ya, semenjak itu moro langsung dadi wong saleh, taubatan nasuha. Ya. Pun wonten tulisane Gusti Allah pun nggih ngeten kabeh. Ya Allah, tanggal piro? 10 Muharram nggih peristiwa Karbala. Wa hadza utawi kila darajat as-salisah iku a'la darajati luweh luhur-luhure lebih tinggi-tingginya pira-pira derajat wal ula utawi derajat kang pertama iku adnahu luweh andape derajat mestine adnaha sing salah cetakane iki ya utawa sing nulis dulu ku biasa sing pengarang niku nulis apa dawuh ing hadame sing bagian nulis ya wasaniyatu utawi derajat kang kaping pindho iku awah kang luwih kuat apa saniyah minal ula saking derajat kang pertama qala ngendika sapa an-nazim nazim wa habib nabiyaka summa azim qadrahu wahbib lan seneng sira cinta sira nabiyaka ing nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lebih-lebih perempuan ya, biyen durung lahir kanjeng Nabi perempuan tidak ada harganya ya. Zaman menjelang kados ngeten iki menjelang tes tanggal piro tes 16 Agustus
sing akeh selawate lah lek waktune padat kali waktu deres yo cari selawat sing berkualitas ya, sing matine dikit tapi akeh oleh ya. Tapi jangan dilupakan sholawat makhdhul, sholawat murni, yaitu sallallahu ala Muhammad, sholawat murni ya. Atau dikatakan itu sholawat Jibril, mergo malaikat Jibril sing memberi ijazah. Sholawat qoblal bi'sah, oleh kanjeng Nabi menerima ijazah dari malaikat Jibril sebelum kautus kanjeng Nabi. Sholawat qoblal bi'sah sehote nggih sami sallallahu ala Muhammad ya. Sholawat Khidir, mergo Nabi Khidir selalu maca sallallahu ala Muhammad padahal belum lahir kanjeng Nabi. Tapi Nabi Khidir selalu maca sallallahu ala Muhammad. Sholawat nada, memanggil, akhirnya manggil sing paling cepat itu pakai media sallallahu ala Muhammad. Memanggil cowok, memanggil kelulusan tes bisa-bisa nilai dengan sempurna. Boten ortune sampeyan ngeken maos niku utawa cak rombongan di musola kei mangan kopi rokok sing wedok kei permen ya maca sholawat ya sallallahu ala Muhammad ping 10.000 dibagi. Ya Allah kok iso lakoni mawon ya iku tak lepas boten lepas saking taufik dan hidayah. Mergane lek bisa nglakoni aja gampang cerita. Aku lho nek iso cerita sampai saiki, nek iso nglakoni sampai saiki. Biyen to boleh kepingin rabi. Saestu ya mulai malam 13 Maulid ya. Sampai apa Jumat Maulud pada Jumatil awal, Jumatil akhir, Jumat akhir tanggal 2 tak kurangi dosis wis ya. Biasanya malam apa ben bengi niku 3.000 tak gawe 1.000. Oleh wis nemu bojo wis njaluk ibu arek iki ya. Ibu anak-anak. Summa azim ya. Tapi tetap malam cepat 10.000 ya. Ndak apa-apa nyicil dak kuat mulai manjing ya maghrib niku maghribi Jumat ya nyicil kuk maning ya sampai akhirnya dina Jumat iku menjelang maghrib malam Sabtu ya. Cangkep 10.000 sing apik ya sak lungguhan sing apik maning nisful lail ya pas bengi semak pangkat Nabi Yaga ojo ndak tola tole ndak guyon ambik bayang-bayang no sifat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawu-dawune alus kasih sayang ya bayang no rambute sing ditibani pun lengkap kan ditibani ya alisi wajai sifat maning nopo kasih sayangi sehingga ngresep nang manah niki ya bayangno ya wa bakhol lan asli manane
bakhil kan medit kan. Tapi makna murad, makna yang dikehendaki wa bakholan fanatik sira bidine kelawan agama sira maing perkara yura kang den yakini utawa den tingali apa ma bika kelawan sira maksamun utawi perkara uduso zakaron utus sapa an-nazimu fi hadzal hadis nabi telah hadis salasa syu'abin ing telu pira-pira cabang faqalu moko den ucapaken apa salasu syu'ab ala nasqima taqaddama wa syu'batu ar-rabi'atu wa syu'batu te cabang ar-rabi'ata asyara iku hubbu nabiyina demen cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ora iman sapa ahadukum salah siji ira kabeh hatta akuna harokat lebih penting ya, aslinya akunu ya, karena yakunu yakunani yakununa akunu nakunu ya, pakai nopo aku niki mutakalim pinter ya. Diwaca akuna boleh kemasukan hatta akuna sehingga ono sapa ingsun iku ahabbu luwih demen ilaihi maring ahad min nafsihi saking awak dhewe ahad wa malihi lan bandani ahad wa walidihi lan anake ahad wa walilan wong tuane ahad wan nasilan menungso ajbaina halis kabehane. Artinya mulai ujung rambut sampai ujung kaki itu punya Kanjeng Nabi ya, dekat lutan ngoten ya, noto dekor noto berkat ngetok no duit sampai entek ya, itu cinta sing temenan kata sing sering kula ungkapaken ya, wonten di pundi hikam ya, hakikatul mahabbah, hakikati seneng ya, atau cinta yang sejati. Antahibah kullaka ya, antahibah yento awe siro ya, antahibah kullaka ya, liman ahbabtahu hatta la yabqa laka minka syai'un ya. Jadi cinta yang sejati ngoten panjenengan ya. Semua ini diberikan kepada ya, mboten diberikan aniku ansartian yaitu harus diberikan kepada orang yang mencintai hatta la yabqa laka minka syai'un, sampai-sampai bagimu dirimu tidak ada sesuatu punya milik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Saking cintai kan ngoten ya, sing cinta yo naudzubillah mulutan kato joni noto meneng ndak nulungi ya. Sintokno gedang nang musala gedang sing jeblot sing apik go nang pasar. Boten misalnya sampean duwe sapi loro kekno kabeh ya, ke untuk hormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Wal muradu utawi kang dikarepaken bindasi kelawan manungsa kubairu haulai liyane mengkono-kono iku haula ilmazkurina liyane mengkono perkara kang den tutun dal kerabati saking pira-pira kerabat wal ma'arif lan pira-pira kenalan wal jironi lan pira-pira
apa kira niku tangga wal ashabi lan pira-pira kanca wa ghairihim lan liyane qarabah ila akhirih. Wa hubbur rasul utawi cinta rasul wa ya hubbur rasul iku ainu hubbillahi taala kahanane demen maring Allah taala. Wonten tiyang Gus saya pun di istighfar kali sholawat sami saini lek waktu nipet utawa selonggare niku yo sholawat, maka sholawat kena kabeh nang Kanjeng Nabi yo nang Gusti Allah yo oleh kasih sayang, oleh syafaat, mesti syafaat pertolongan ya oleh taufik hidayah saking Allah, oleh sifat pengapurani Allah, oleh pengapurani Allah sholawat. Wa kadzalika lan kelawan kaya mengkono-mengkono hubbur rasul ila akhirih hubbul ulama'i utawi demen pira-pira wong kang alim. Ya, lan wong alim aja benci. Ya. Sini maksud iki ulama fikih. Lebih-lebih astagfirullah, lebih-lebih ulama fikih. Kan ditalin kan disinggung ya. Tarkul ikram lil faqih kufrun. Cina wong alim fikih hukumi kufur. Nauzubillah. Taklim ini kalau malah di kitab itu disebutaken lek tiang ini ku status tazwid, apa tazwid itu? Bersuami istri, hukumnya zina. Ya napa? Kudu syahadat ya. Kenapa kufur kan? Kufur kan delok dosa, nyekel tambah dosa, jima tambah wis ya zina. Kenapa kadang-kadang kufur tambah ekstrim niku ya. Saking nemen oleh ancamane benci nang wong alim fikih. Iki sing biasa mulai biasa kiai atau gus iku zaman akhir ya mungkin ya jenenge manusia kalah saingan bahasa apa tadi cemburu sosial ya gini ya Allah wis zaman akhir punan. Wal atqiya ilan pira-pira wong kang wedi marang Gusti Allah li anna Allah taala Gusti taala iku yuhibbuhum demen sapa Allah ing hubbul auliya ing ulama lan atqiya wa hum haling utawi wahum utawi hubbul ulama wal atqiya kula baleni li anna Allah taala karena Allah taala iki demen sapa Allah ing ulama lan atqiya wa hum hal utawi ulama dan atqiya iki yuhibbunahu demen sapa ulama lan atqiya ing Gusti Allah. Nggih yang itu mboten sampai menjadi takwa Allah. Jelas yang itu mboten saged alim mawon berko oleh ilmu la wa nurullah la yuda asin. Saman tingalipun nggih sing terkenal kados Gus Bah luar biasa ali. Beliau urip di zaman kados ngeten iki lho mboten gadah HP. Gadane HP yang ndak kena digawe WA ngoten niku lho. Ono jami oleh ndelok niku ya Allah. Ngrasakno kate ngomong liyane ya. Ilmu tok pun Gus Kawasar HP ini teluan
jarang delok HP ya. Hatta meniku kayak laporan anu wonten WA saking bupati niki, saking gubernur, saking menteri, saking kiai wonten baru dibalesen akan berkosar diri. Isini Gusti Allah do maham kita tidak paham ya Allah subhanallah. Akhirnya dikai gampang. Lalai pegawaiane HP-an Instagram, WA, IG apa TikTok was sembarang ono yang nak nyambung akhirnya ilmu ini. Wa kullu zalika utawi sekabehane mengkono-mengkono hubbu nabiyika ila akhirih iku yurja'u den balekaken. Apa kullu zalik ila sahibil asli maring ila hubbil asli maring demen perkara kang asal ai ilallah ya. Ai ilallah fala yatajawuzuhu mongko aja ngliwati sapa wong ing aslun ila ghairihi maring liyane aslun fala mahbuba muqarana perkara kang den senengi iku maujud bil haqiqati kelawan sejatine kelawan sesungguhnya indah lil basairi mungguhe wong kang anduweni pira-pira peninggal hati illallahu angin Gusti Allah taala halimaha luhur Allah. Sampai subuhni akhir gara-gara dolanan HP ngono aku seneng ojo tahajud subuh kawanan gara-gara gedap terus sampai ini lek seneng lek Gusti Allah, waduh jam-jam ini jawab aduh, lek iso tahajud tapi iki kungku iso ae. Awake dikunci. Ya, kunci ku udah gampang diceritakno, password ya. Kati turu Fatihah Kanjeng Nabi terus nang Mbah Hamid. Mbah Hamid kula kepingin tahajud jam 3:30 atau jam 4 wib dadi wis mepet nang subune insyaallah tangi lah diceritakno ya mereka buka pas niku ya kok tangi jawane sih jam-jam ini utawa tangi alasan ngeluh ora weteng turu maning akhirnya amblas subuh di kondok pun naudzubillah walau mustahikun la ora ana perkara kang hakiki maujud il mahabbati maring mahabbah siwa kang sakliyane Gusti Allah wa syu'abatu utawi cabang al khamisata asyara iku ta'zimu qadri nabiyina ngagungaken pangkati nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ayya'rifa kelawan yen ngerti wong uluwa qadri ing pangkate ing luhure asamba uluwa qadri ing dhuwure utawa luhure pangkate Kanjeng Nabi oke pada luhuri apa Gusti Allah gawe alam semesta ini mergo nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yura'iya lan yen to jaga atau ngreksa sapa man al adaba ing tata krama inda zikrihi nalikane nyebut Kanjeng Nabi Allahumma Muhammad Allahumma shalli wa sallim alaihi wonten kalih batin iswa'lana ya habibi ya Rasulullah lulus ujian oh wonten ya lili ya. Untuk Kanjeng Nabi sabar, kok kula sing Nabi ya.
cangkum kados ngoten niku jejliun desa ya. Utawa diucali nopo wonten ya. Mari jaran wasima ismihi lan krungu asma nabi krungu asma nabi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi ya wa hadis silang ceritane nabi kanjeng nabi ya kate jamaah dicari celetong teko omah lantai 3 ngoten kanjeng nabi ndak bales astagfirullah ya Allah dipari hidayah ya ambik nangis oleh krungono critane ngoten kanjeng Nabi mlaku mendung dadi payung. Masya Allah luar biasa kanjeng Nabi kate mi'raj waktu kate melok waktu ndak nyowo ndak diutek melok apa maning menungso kecuali menungso sing betul-betul wis naudzubillah benar ya. Kata kita ya wong kate dipateni kali rojo baru kaya sholawat semalam 10.000 moro rojone ngipi kanjeng Nabi kalau kepengin hasil segala kebutuhanmu permintaanmu si fulan sing penjara niku bebas no dan diberi sodako tangi kaget panggil gue keistimewaan kamu itu puasa atau gimana tadi malam saya berbaca sholawat 10.000 ya. Nek panjenipun takdir niki mati kula ya dados umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maklum kula niki tiyang mboten genah. Langsung moron bebasno bahkan cek duwe. Marang ngoten selamatan ngundang wong 1000 setiap orang diberi 1000 dinar. Berang juta niku pun saking senenge. Ya. Napa rajane kepingin duwe turunan ndak duwe anak suwi sing ndak duwe anak coba wonten ya wonten mulutan sing nemen oleh hormat wa yuksira lan ngakehaken sapa man as-sholata ing maca sholawat masalan keselamatan ing kanjeng Nabi wa ya'taniya lan merhatiaken sapa man tiba sebagai dalam anut sunat kanjeng Nabi opo wuduke ya opo kate salat ya opo misale salat siwakan kate salat ku siwakan ya pokoknya kesunatan kanjeng Nabi ku dilakoni qala ta'ala la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi la tarfa'u cok bangetaken sira kabeh aswatakum ing pira-pira swara ira kabeh fawqa sautin nabi ing dukure suarane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wonten sahabat Sabit bin Qais ya Sabit bin Qais menika tukang khutbah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa kok tugas bagian khutbah niku lho nek Jumatan ansitu wasma'u rahimakumullah polai napa Sabit bin Qais menika polai banget suarane nalika ayat la tarfau aswatakum fauqa sautin nabi nangis piyambake singitan ya, sampai beberapa hari tidak pernah muncul kanjeng Nabi madosi ya nanti Sabit niko Sabit bin Qais iku nanti jorono ya. Anu kanjeng Nabi ajri piyambake masuk neraka
Walai gipulai suatu ibadah sama dunia temurun ayat la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kanjeng Nabi napa dawuhe bal huwa ahlul jannah. Wa sya'batu sadisata asyara